Manukku jan cilik penting akhlakku sing becik wayahe bali ngomah ora lali ngibadah raja lunga atau paran menang kalah ra urusan manuk cilikku tersayang kowe tetep kelangenan wayah esuk aku ora bakal lali nyawang kowe dadi pelipuring ati senajan akeh wong sing padha ngrasani tak rawat kemati muga sesuk rezekeni